Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan malih kalian renungan padinan GKC Perwantara, Rebo Legi pitu September 2022. Kaleh, ingkang kadamel dening Pendeta Yahya Tirta Perwita. Waosan kitab sucing dinten menika kapethik saking Lukas 18 ayat 18 ngantos 30 lan badhe kaaos Lukas 18 ayat 18 likur lan salawi ingkang mekaten. bareng Gusti Yesus Perso yen wong mau sedih banget nuli nulianndika. Ibu angele wong sugih dadi kawlo ing keratone Allah, Tuweh gampang unto mlebu ing bolongane dom, tinimbang wong sugih dadi kawlo ing keratone Allah. Rayyu sabenen kita ingkangtansah migatosaken lan ngestoen sabdanipun Gusti wonten ing gesang padin tenan. Haleluya amin. Ibo angele wong sugih dadi kawula ing kratone Allah. Gusti Yesus nalika persa wong sugih sing ora sida nderek Gusti amarga bandane akeh ngrasake sedih banget. Wong sugih iku wis urip sinau lan atepi anger-anggere Toret wiwit nom. Nanging nalika didhawuhi ngedol kabeh bandane Menehake marang wong melarat lan derek Gusti Yesus ora saguh. Jalaran bandane akeh okay banget. Bondho akeh okay, malah dadi pengalang-alang anggone bisa nderek Gusti Yesus lan bisa dadi kawula ing kratone Allah. Menawa kita bisa milih, kita milih dadi wong sugih lan uga bisa dadi kawula ing kratoning Allah. Nanging Gusti Yesus ora maringi pilihan wong sugih iku. Gusti Yesus persam menawa bandane sing okeh iku ngalang-alangi anggone bisa dadi murite Gusti Yesus. Urip dadi kawula ing kratone Allah iku dianggep angel amarga mung ngandelake sih kamirahane Gusti kang paring kacekapen ing kabutuhan urip padinan. Urep dadi wong sugeh iku luweh kepenak amarga sak kabeh wis ana. Nanging Gusti Yesus memulangkan dicetho, ora bisa ngawulo marang Gusti Allah bebarengan karo ngawulo marang bondo kadonyan. Lan wong sugeh iku ora lulus ujian ing pilihan nderek Gusti. Amarga luweh ngeboti bandane sing akeh. Okay. Wong sing diparingi okeh okay, uga bakal njaluk okeh. Okay. Tanggung jawab wong sing duwe bondo sing luweh okeh okay iku luweh gedhe supaya gunakne bandane kanggo makarya, leladi tetulung lan mabarakake katresnan marang pepodo. Emane milih iku nggendhong lali. Yen wis sugih malah lali. Menawa jane iku peparing lan berkaya Gusti supaya kanggo sarana lelati Undunan panyuraos, apa kang dadekne wong sing sugih bondo angel dadi kawula ing kratoning Allah? Kepriye carane meranata supaya kita urip ora ngawula marang bondo nanging dadekne bondo iku kanggo sarana mbabarke pakarian leladi marang sesami Sarangan kita ndatungga Nugi saweetaing gesang kawula tenaga wekdal bondo, lan kesagetan tansah summaos dadi pisungsung kunjuk ing Gusti Anggon nendeek makaya leladi lan dadi kawula ing Kertoning Gusti Amin. Sok Makaryo gusti nganti kitos, sedoyo